Keparengipun ingkang sami Yohana Wenggrida temanten kekalih arsa kakirapaken. Pangajabing kirap utawa temanten arsa manjing sasana busana. Lukar busana ingkang angka setunggal ngrasuk busana ingkang angka kalih. Ingkang mekaten saderengipun putra jengkar saking sasana karumiyine manjingipun sang cucuk lampah. Dumangkasa pamanggala denya arsa ngemban dawuh yakti umarak mring pindha Prabu kang lenggahing sasana dampyak lampah ira yen katulu putri Dumas Myang Manggalayuda samekta karya utami kapiyarsa swaranipun lir ambek samudra Manggita sang Suba Manggala lumaksana sowan Mapindha Narendra prapteng jaring kang tinuju Gya Asung Sasmita tanggap temanten kekalih Gya Jengkar saking sasana tanggaping sasmita Bagus Hermanto Gya Jengkar saking sasana hanganting kang garwa manjing sasana busana lukar busana ingkang angka setunggal ngrasuk busana ingkang angka kalih lamun Cinandra yen wancine kudu dielingke yen wancine kudu nindakake wajib damuhe pangeran
Mahardya Sutuhani Mahasiwi ana karo aning jaman kang tukul saka kawula Mruju ing titisian kang gantung jaripun Bapak Miran miwah ibu kepareng netepi darmaning asepuh ingkang saperlu angrakit sekar Cempaka Mulya angirapaken ingkang putra handut luhuring budaya ucaraning bangsa Nuswantara ing ajeng katon pangarsaya punika wananipun sang Sudha Manggalaning lampah ingkang menangga gugurungan ing lampatan asane tinggi temanten kekalih manjing wonten ing sasana busana karena datan kawistara kasigek panyandraning temanten. Para tamu kakung subudri anggur mantan sasampunipun manjing sasana busana titilaksana wujudipun wedharan wilujengan ingkang mekaten kunjuk kadang kula pujangga agung kaleksanane sedaya wedharan wilujengan nyemanggaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Syukur alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala israfil anbiya'i war mursalin ala alihi wa sahbihi ajmain. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Dumateng para rawuh sugeng siang sugeng lenggah sampun satata lenggah jangkep wonten ngriki kula nyuwun tambahi pangestu. Kula wonten ngriki saderme nglanturaken niatipun Bapak Miran Ibu Kasiatun ingkang gadah niat. Bapak Miran Ibu Kasiatun anggenipun gadah niat ngurmati wiwitan lan pungkasan leresipun dinten setupon. Dinten setupon dipun hormati Bapak Miran Ibu Kasiatun gadah niat minangka brokoi temanten sekalian. Mugia wilujeng ingkang dipun brokoi lan wilujenga ingkang brokoi. Ingkang salajengipun tiyang Bapak Miran Ibu Kasiatun anggenipun gadah niat ngurmati cikal bakal ingkang bakali dusun mendut utawi ngurmati sekawan kiblat gangsal jangkep ingkang dipun lenggahi Bapak Miran sak keluarga pramila dipun hormati mugia Gusti Allah ngabulaken dhumateng Bapak Miran sak keluarga anggenipun gadah kaniatan ingkang salajengipun Bapak Miran Ibu Kasiatun gadah niat ngurmati lemah dipun nambah sitilan dipun tilemi rinten lan dalu utawi ngurmati sang Nabi Ilyas lan sang Nabi Khidir ingkang rumeksa daratan lan sumber pramila dipun hormati mugia wilujeng samodayanipun. Ingkang salajengipun Bapak Miran Ibu Kasiatun gadah niat mirantosi sekul bojo minangka jangkepi anggenipun brokoi temanten sekalian. Temanten sekalian ingkang sampun dhaup wonten sak ngandhapipun Tarub Agung dipun apit-apit pisang gawok sekembaran lan garu sepasang linambaran cindhe lurik ingkang dipun jangkepi Bokor Kencana lajeng panjang ilang sarta tirta wening minangka jangkepi temanten sekalian anggenipun dhaup wonten sak ngandhapipun Tarub Agung. Temanten sekalian minggah siti inggil lenggah kursi gading dampar kencana dipun pirantosi sekul rendeng. Mugia Gusti Allah ngridhoi lan ngabulaken temanten sekalian sageda gandeng renteng atut runtut dening kados mimi lan mintuna. Ingkang salajengipun Bapak Miran Ibu Kasiatun anggenipun gadah niat ndhaupaken temanten sekalian ngurmati sekathahipun sengkala. Sengkala salebete tarep lan jabanipun mugia Gusti Allah nebihake sengkala saking tarep lan nebihake sengkala nyelaken dhumateng kawilujengan. Ingkang salajengipun
Bapak Miran Ibu Kasiatun anggenipun gadah niat ngurmati dinten 7 pekenan gangsal resipun dinten setupon. Dinten setupon dipun kurmati Bapak Miran Ibu Kasiatun gadah niat nyuwun wilujeng anggenipun ndhawuhaken temanten sekalian. Mugi Gusti Allah ngridhoi lan ngabulaken dumateng Bapak Miran Ibu Kasiatun anggenipun gadah niat. Ingkang salajengipun Bapak Miran Ibu Kasiatun gadah niat ngurmati uku 3 dasa sasi 12 windu 8 jangkepipun dinten setupon. Dinten setupon dipun kurmati sedaya pirantos kangge kawilujengan. Asal pangestu wilujeng saking Allah Subhanahu wa taala sineksenan para rawuh sepuh ingkang anem. Bismillahirrahmanirrahim. Allah sallallahu Muhammad wa ala alihi alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma fir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ayamin wal anwat. Allahumma fir lil nabi wali walidayya warhamhuma kambar bani sahira. Allahumma inna nas'aluka selamatan bidin wal abiyatan bijasati wasiatan bi barokan berezeki. Angko blama berotan badal maut. Allahumma abitala inna bisakaratul maut wala jatamira indal kisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil yasifun alhamdulillahirabbil alamin. Inggih namung mekaten anggen kalau saged nggaraken wonten kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Allahumma biqil lakum thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula dherekaken lenggah malih wonten ing papan sekawit panjenenganipun Sang Pujang Agung. Nggih sampun kepareng ngaturaken medharan wilujengan Ibu Bapak ingkang kurmatan. Sampun wonten atur pasrah saking kadang pisan Bapak kadiran lumantar panjenenganipun Bapak kawiyun. Pasrah boten sampurna ambi belum boten katampi panjenenganipun Bapak Miran miwah Ibu. Lumantar panjenenganipun Bapak Sugiono inggih panjenenganipun Bapak kepala dusun. Kepareng monggo ngembani pupusipun panjenenganipun Bapak Miran. Genyo arsa hanampi ngiras pantes ngaturaken pambagyaja basuki. Kaleksanan sedya kunjuk panjenenganipun Bapak Sugiono saha Bapak Miran nyemanggaken sumangga. Tutuk. Kunjuk kadang-kadang kula Sri Mulya Sinoman kepareng nglajengaken lampah atur pasugatan. Monggo kadang kula Sri Mulya Sinoman kepareng nglajengaken lampah caos panggonan pasugatan tandhaipun Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La qaula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Para pinggir sepuh, sesepuh haji sepuh ingkang anggo mastuti dumateng poyane kautaman ingkang pantes pinundi. Para sarjana sujono luhuri budi ingkang sampun nampi wahyuni kasotapan ingkang kinurmatan para alim ulama, para kiai pinten dalah dalu tentas semanding wonten kitab wahyuni ilahi minangka panuntun kiblate panembah ingkang sampun lebda ing pitutur
kebak pamawas. So para tamu kakung putri khususun pangombyong temanten ingkang miji saking Bulakrejo paron ingkang kawula hormati. So para tamu kakung putri nun jenjeh parayagung trah ingkang hambek berbudi darmo ingkang pantasipun tarsana. Sederekipun sumangga kula dherekaken manunggu puja nggih puji syukur kunjuk ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Kawasa awit saking lumintunipun barokah saha rahmat satemah hamba bardaya pangaribawa tumanduk dumateng para kawula tasih kacena kula lan pancasami tasih pinaringan kesehatan wal afiat sehingga saged nderek mangayu bagya niki panjenenganipun Bapak Miran Sarimpit-Ibu anggenipun Margosuta Hamiwaha Sibih. Para bapak, para ibu ingkang kawula hormati, shalawat sarta salam ugi kunjuk junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun benjang wonten ing yaumil kiamah. Para tamu kakung putri ingkang kawula hormati, panjenenganipun Bapak Miran Sarimpit-Ibu Bapak pilih katuraken pinarengkah kanthi mardu-mardi kalih khususun saking pangombyong temanten ingkang mijil saking Bulakrejo. Katuraken pinarengkah kanthi mardu-mardi kalih makaten. Ugi panjenenganipun Bapak Miran Bapak pilih anggenipun hanampi karuan panjenengan sami kirang suguh kupuh lungguh so pangregupuhipun sajak boten ngresekaken dumateng panggalih panjenengan sedaya mugi para tamu saged nglunturaken samudrane pangasami saageng-agengipun. Lan ugi panjenenganipun Bapak Miran Sabdayat ngaturaken agungi panuwun ingkang tanpa pepindhan katur panjenenganipun para tamu kakung putri ingkang sampun kersa angklunggaraken wekdal ing siampun menika paring berkah pangestu mugi-mugi hajatipun Bapak Miran tansah pinayungan karajan tebih ing sambikala. Para bapak para ibu ingkang kahormati ugi Bapak Kadiran saking mrika wau ngaturaken salam sotalim kunjuk panjenenganipun Bapak Miran Sarimpit garwa kanthi waosan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kabagas warasan kawujudan tetepan mugi kasarya panjenenganipun Bapak Miran Sarimpit garwa. Sagung tamu kakung putri ingkang kawula hormati ugi panjenenganipun Bapak Miran Sarimpit-Ibu matur nuwun agung panuwun ingkang tanpa upami kunjuk pangmitra tangga tepalih ingkang sampun paring pambiyantu saha panyumbang ingkang awujud menapa kemawon sareng panjenenganipun Bapak Miran Sarimpit-Ibu boten saged angaturi piwales punapa-punapa amanamung Buddha Budi Astuti mugi angsal sih kenugrahan saking ngasani pangeran kang matikel-tikel saha mawantu-wantu. Para bapak para ibu ingkang kawula hormati menggah makaten atur pantaki harja inggih menika gantos hanampi pasrahipun panjenengan Bapak Kadiran nggih menika amasrahaken wujudipun punang temanten kakung. Panjenenganipun Bapak Miran Sarimpit-Ibu boten tida-tida. Inggih menika dipun tampi kanthi asta kekalih. Mugi-mugi panjenenganipun Bapak Miran Sarimpit-Ibu saged anggulawentah kanthi sak saesanipun. Mugi-mugi panjenenganipun Bapak Miran dalah Ibu Kasihatun pun ngantos bedak-bedakaken gek menika putra mantu lan putranipun piyambak. Masalah panggulawentah Pak Kadiran mengke matsinamadan. Mbok bilih mengke wonten mriki mugi-mugi panjenengan Bapak Miran saged anggulawentah mbok bilih wonten griya
paron monggo dipun kula wentah kanthi sak sae-saenipun. Para bapak para ibu ingkang kawula hormati, mbok bilih mangke panjenenganipun Bapak Kadiran sampun paripurna ing paringan irikal siang punika badhe nyuwun pamit. Panjenenganipun Bapak Miran saripitipun boten saged ngaturi punapa-punapa. Namung doa restu mugi-mugi sak wangsul nipun saking mriki ngantos dumugi dalipun piyambak-piyambak tansah manggih wilujeng nirbaya nir ing sandikala. Sagung para tamu kakung putri ing asinuba ing pakarmatan menggah mekaten anggen kula matur wonten ngarsa panjenengan sami hamba pilih wonten tumpang suhipun wonten klinta-klintunipun kula nyuwun agung samudra pasami wasana billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duduk. Midang gelamblang cetha malelo semendan datar karempit aturipun menjadipun Bapak Miran miwa Ibu Kasiatun lumantar menjadipun Bapak Sugiono kenya sampun kepareng hanampi ngiras pantes ngaturaken pambagyan juga sugi samudayanipun boten lalisir saking pangandika paton alias boten waton mendika. Ibu bapak ingkang kehormatan ingkang samanggi temanten kekalih nggenya santun busana dereng paripurna ingkang mekaten gandeng wonten kajeng panjenengan sampun kacaosaken pasugatan dahar kepareng angrabi anggenipun ngasta pasugatan sinambi panjenengan angrabi pasugatan sinambi angrantu putra temanten nggenya santun busana sinambi angrantu temanten kekalih nggenya santun busana sinambi hang laras kadang-kadang kulo campur sari ringkes monggo kepareng ngaturaken menapa ingkang saged jumbuh kalian sasana lan swasana. Iya Nduk, diaturke apa? Pun merasa dahar wis lemu-lemu kok. Jumu bang, oh iya no. Anda belok barang mawon, belok barang, aku tak bawa. Nang kono dahar, oh gak teko, entek suaramu. Yes belok kenem apa selindru kono wis. Selindru. Gegarane wong akrami tutu panda tutu rupa among ati pawit tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel-angel langkung tan kenoti numbas harto
Cocok. Sepinten. Larasmu. So awaning omah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng Mitaranggon gonggongi ora krasa esuk awan nganti bengi. Nemen yen nganti liya kang nyayang. Kayang-kayang tak sawang mencrok ning ngepang. mubeng Saka adowan Yo, yo. sarwi ngoceh dheweke ngalih pencoan. Tak suwun mbok aja ngeci bocah kuning agawe pikirku komik seretiran tak sawang tambah manis babunga yen kelakon nyanding slirane rapakan hatiku kekliwang liyan yen si podang andutut hati kepranan mantuk hatiku sayang serani serapikat puluting gendong Kejaman berjuang njur kelingan saiki ana ngendi paripurna teman-teman kekaling Gede Santun Busono tumuli keparang kabayang kari malih wonten ing pahargyan aso kalenggahaken wonten ing sasana Mbah Utama kawistara rantangan runtungan Pindaka Jaya Ratih Candrane lir godhong suluh lumah lan kurepe yen sinawang beda rupane yen ginigit tunggal rasane sosok wadahe kendi cocok rasane ngati tir padha irenge sir padha sengeni temanten kakung bagus wanane temanten putri Sulistawana lemuta cinandra bebasan kuring candra lewana adam pijak damjak toto tuku tataning kirang karena gak ada buatan sasana bahagia mengerantula situ hadinya dari putih laksana terus terus utokala soai lunda-lunda ngadeg cikra-cikra nyanda sampurna li tanja buto-buto kala soai lunja-lunja ngadeg cikra-cikra nyanda sampurna li tanja
gelo kae gelo kae. Ayo, Pak. ayo Yu. Ambri pate plera plera. Sekaya sampean. Plera-plera. Terus Aku lite hambang kero. mong kulite ambeng. Iya, terima kasih. Makasih kembali. Luar biasa. Luar biasa. Biasa di luar ya Pak nggih. Pak Dalang. Leres. Alhamdulillah saged sowan saged derek bebinga. Niki teng desa pundi Pak? Menika dusun Mendut Desa Lego Kulon. Dusun Mendut Desa Lego Kulon. Dalemipun Sinten? Pak Miran. Pak Miran. Nggih, Dalasan Ibu alhamdulillah. Kasiatun. Piantune sing pundi Mas? Oh foto. Nggih, Lumantar kadang kula prias sinten? Queen WO. Queen WO. Nggih Mbak Ayu. Mbak Ayu. Alhamdulillah. Ingkang mijil saking pundi Ayi? Saking tlatah Ngrambe kemawon. Nggih. Nggih alhamdulillah niki nderek bebingah teng dalemipun sinten Mas wau? Pak Miran. Pak Miran. Dulure Pak Midin. Pak Midin nggih Dulure sugeng. dulure neh Pak Mibi. Wakeh meneh. Mimi danten no. Mimi. Pak Miran iki sing gadah daun Pak Miran. Pak Miran. Nggih alhamdulillah sugeng. Sonten Pak Miran. Niki Pak Miran nggih. Nggih sing ora Nggih. Pak gelem. Miran. Oh, Halo Ran. Lah yo banget. Nek ora bakso pinan lah tak kira ki yo tamu undangan. Aku yo gumun. Lah yo, duwe lah, gawe ora berarti- gelem didandani. Tak gelem go bakso pinan yo wis. Nah, nggih. Aku mung ngerti nek Pak Miran iki gak gelem dandan aku jeduman rene nganggo kaos. Lah iya sumuke kaya ngene iki. Nggih Pak Miran derek bebinga, mugi-mugi Pak Miran iki anggenipun mantu angsal berkah ingkang melimpah. Amin. Ngasih turah-turah. Amin. Turahe digawane Mekah Allahumma. Amin. Amin. Bareng kok Mekah terus mundut sawah. Sawah bati. Ya alhamdulillah dongane kagem temanten berdua rasa akeh-akeh Pak. Pripun? Siji wae ndang meteng ngene wis. Nek wis meteng, duwe anak nek anake lanang muga-muga dadi anak sing soleh. Soleh. Nek wedok dadi anak sing solehah. Aja kaya awakmu. Ya, Awakmu kuwi soleh-solehah ngono. Solehah ngene iki lho. Oh ngono. Lah yo beda kok karo sampean ki yo. Jenis kelamine beda nek sampean iki Pak sinten wau? Yanto. Pak Yanto. Jenis kelamin laki-laki. Laki. Lah nek kaya aku tamak ugi jenis kelamin apa banji. Anjur enek. Iya. Nggih, niki sesarenganipun Rias Queen Wedding Organizer saking Rambe. Alhamdulillah mugi tansah pinaringan laris. Amin. Juga didukung sound system sing penak tenan. Nggih. Saking pundi Mas? Endi iki? Sone saka ndi? Wah, gak genah. Saka nggone tanggane dhewe. Juga campur sarinya Indonesia saking pundi? Plelen. Hah? Tonggo dhewe. Tonggo dhewe. Alhamdulillah awake dhewe iki diinceng saka pundi, Mas? Syuting saking Tonggo dhewe. Nggih alhamdulillah. Derek pitepanan rumiyin. Nami kula Princess Ugi Nyahnyo. Princess Ugi Nyahnyo. Nggih, mijil saking tlatah Jamus kemawon. Wah, Alhamdulillah. teh kaya Nduk ya. Nggih leres. Nah, sampean mriko kula ndeblep ning kolam. Wes seneng. Apane sumber koso kan, Nduk? Yo dhuwure to, Pak. Oh, dhuwure neh. Sumber koso iki ngisor Ngisore. Jamus. Iki rasa suwe-suwe, soalnya iki tamune nggawe wis bodho olahraga. Nah. Awit jam 1 wis kuwesel. Kita Pak Bu nggih. Panas. Panas. Pol. Kipase yo siji. Yo jan luar biasa. Nggih alhamdulillah. Ki rasa suwe-suwe lagune sing penak-penak wae. Campur sari napa dangdut? Dangdut yo wis tak kei lagu sing penak saking pundi to niki pengiringe? Saking semen. Oh semen, oh cedak dong putri gini. Nah. Nggih alhamdulillah. Lagune sing penak-penak wae nggih Mas. Kula nyuwun napa niki? Sing penak niku anu wae, sing bahasa Inggris. Nah. Kuwi Lagune malah angel kuwi. lah nek sing bahasa Inggris. sabar wis tahu. Heeh sing kasunyatan ya wis tahu mau. Apa Kita kuwi? merah jambu ya wis ngawis sing Wis. keri kae wis. Wes.
Anu nyuwun enten lagu sing terbaru, lagi booming, lagi meledak. Apa? Judulnya ya Mas. Apa? Enten Flores Guava. Yo Le. Flores Guava. Apa kuwi? Jambu alas. Oh, Yo. iya. Tak golek aku mikir nganti bingung. Penak-penakan ayo. Ayo Le. Mas Manggolo maju sini yo. Wenale. Nengawi ala tuku kwaci demeni banci oleh rezeki. Jabang bayi. Sik. Rene Mas. Piye? Sini. Sik yo, pari amunge piye nge? Pari amunge lho piye? Nengawi tuku kwaci demeni banci oleh rezeki. Jabang bayi. Ya penak to, sik dilit. Amit ya Bu. Nah, Kuwi arep golek sapa kowe? kita iring rene lho Pak. Oh. Oh ditaleni. Ditaleni ya ora iso ya. Awas. Pol wis. Nah, Awas lho Pak kujengi lho Pak. Tadepne rono lho pikirku ki. kok kono gak iso ngontrol to. Kono Elek, ke kurang. Kulon ke enek. Kurang sithik. Oh iya. Agak sini. Ya kok dijikuin neh. Kan di sini kan kerupuk. Ya iya, suara anak wedok ya Mas. Sik, rada rene ku nek aku samar mik kuwi lho. Wis ditaleni pronto, Mak? Pun ditaleni. Wis, aman. Aman. Lanang wedok ya, Mak. ACDC. Kelingan, iya. Kelingan. Kelingan manis eseme. Terus kelingan ramah gemuyune. Tresno lan kasih sayange. Karepatiku lakon dadi bojone. Endo gemak bunder MC-ne penak rasa kier-kier. Sambil jalan iki jane iki Manggolo sae peli-peli kok ya doyan banci ya. Nek omongnya sing jelas. Lah, kula ngomong kira jelas pripun? Manggolo sae peli-peli, Mas. Ojo nganggo kuwi. Lho, lah nek saipel kan siji, lagi papa. Oh, ngono ya. Lah iya saipel. Wah. Hele. Sayange duwe bojo sambil jalan. Ananging aku kebacut tresno sik. Ana longso rasane ati. Karepatiku kelakon melu duweni tarili bersama tangga dewe sambil jalan ya Mas. Jambu alas ditugel-tugel sing digagasan saya. Ada gula, ada semut, durung rondo ojo direbut sambil jalan. Susune brawan, rasane kaya es degan. Susune bagi Mas, rasane kaya strawberry. Temak bakal kleru bathuk jambu alas sedih manis rasane senajan tilas kata enteni randane disunting nggih Mas. Terima kasih nggih Mas. Loh, ngapa? Sik. Ngene lho Mas. Penak. Lho apa-apa? Jaluk imbuh. Hadiah. Saiki penak-penakan. Tak kei hadiah ngene Mas. Pilih 50.000 apa 100.000? 100.000. 100 apa 50? 100. Tak jikokke. Sik, pilih 100 apa 50?
Saya ketemu 100. Ambune sik. Nah, saiki demi 100.000 Mas. Jujur. Delokan Dedek Sugi, delokan aku. Nah, delokan Dedek Sugi, jujur. Mas sinten iki? Mas Galih. Mas Galih. Mas Galih, cepet-cepetan demi 100.000. Mas Galih nek delok Dedek Sugi ayu apa asu? Asu. Kowe iki aja marah-marahi. Hei, dosa. Tak kowe kuwi lho. Sing marah iki. Lah iya, iki demi kebaikan 100.000 lho kowe iki. Cepet. Nah, Mas Galih, cepet-cepetan. Nek delok Dedek Sugi ayu apa asu? Asu. Cek jujur men Mas. Nek aku asune wek kirike lho. Tenanan iki, pisan kas langsung mulih ya, karo disyuting. Ora. Mas Galih, nek delok Dedek Sugi ayu apa asu? Asu. Ndam layu. Rasane Mas. Elai, Mas, jolane kok digebyok karo banyu ya. Soale najis muga lado. Jan rapoko tenan. Keramas ping 7. Nah yo, mulai dipanuraganke yo Mas. Yo. Ah, yo. Tung tak du. Lem gede. Tempo. Loy. Ya. Gak ketok, ora ketok. Iya. Tepuk tangan semuanya. Yo. Iki sida koprol apa ora? Lah bathuke. Lah ya sida apa ora? Wis bar. Sida. Nek sida ndase sik apa sikil sik? Ya sikil. Ndase apa sikil? Sikil. Nek sikil 100.000 ndas 50. Wis endi? Ndas 50 sikil 100. Ya pilih sikil. Sikil. Ya wis, sing nanggung sapa? Sing nanggung sing diugahi. Sapa Pak sapa? Pak Miran. Ran. 100.000 lho Ran. Ya, yo. Yo. Ya. Woi. Ya. Ayo deh. Wow. Cabang bayi. Wes, Mbak. Hop sini. Hop. Mbah, Piro? hop sik Mas. Hop. Demok ndas banci 50.000 lho, Mbah. Gorene kuwi, Mbah. Ya, Mbah. Gua Mbah Man 50.000 gua. Man, Mbah Man, gorene Man. Mbah Giman iki kon gua. Mbah Man. Gua tengah. Nah, gorene. Gua. Ya. Man. Iki kok iya. Ayo, Le. Yo. Woi. Kita ngelak tenan iki. Yo. Tepuk tangan semuanya.
Ki sapa sing nanggung? Pak Miran. Pak Miran. Ran. Sanggup ora iki? Ran. Lah. Pak Miran ki wong apikan lho, Mas. Padake wong tipis ya. Lah Ran. Sanggup ora Ran? Jungkir neh. Lah. Piye lho Ran? Iki sida apa ora? Sida pira iki? Lha iki tenanan apa ora? 50 yo pisan. Jungkir neh. Lek kok jungkir neh ning lek Ran. Ayo lek pisan kasih yo. Ayo le. Iya, tepuk tangan semuanya. Hopre, 50.000 pisan. Ayo Leran. Nggih, pangapunten aku wis gulung-gulung lho Pak Ran. Penak-penakane wis dah ikhlas pora. Swarga apa neraka? Swarga alhamdulillah Ran, Pak Deran. Mugi-mugi barokah lancar rezeki nggih. Buran matur sembah nuwun. Nah, laris. Pinter lek tambah. Laris Mas. Alhamdulillah mugi-mugi Pak Miran niki barokah lancar rezeki sehat selalu nggih Ran, Pak Miran. Lah niku rek sing duwe omah. Oh, besan. Sanggup ora iki? Aku kok gak penak ngono lho Ran. Nah, ya Bu besan iki yo wong niku Pak Kadiran niku. Pak Kadiran. Ya nyuwun sewu lho Bu Kadiran. Nggih, nyuwun sewu. Sangu mboten. Oh mboten. Ora apa-apa. Mengki kula tos siting-wingking mawon, nggih. Alhamdulillah nggih. Matur sembah nuwun Bu Kadiran. Lah Pak Kadiran. Luar biasa. Mulai diserampatke yo Mas. Yo. Serampat dados terang. Atale wong atiku tan bisa lali. Satu-satu sayang ibu. Patut kaya gurmo. Dua-dua. Oh alah, jero susu isine kadut ta. Gabang bayi. Paran, matur sembah nuwun nggih. Engkes oleh rokok burung Pak? Urung lho, aku oleh rokok lho ora. Karang trauma. Jo lali, rokoke tak tunggu. Nggih, cekap semanten anggenipun lipur, mbok menawi patangga nyuwun pamunten kabeh mau gegojekan. Monggo Mas. Dodok. Purwa madya wusanane sedya amungkasi. Saderengipun pahargyan menika paripurna ing mriki kula minangka silih sarira saking menjalipun Bapak Miran miwah Ibu. Apabila anggenipun nampi karawan panjenengan sami wonten kiranging bojo miwah krama labet anglenggana budidayaning manungsa kirang sampurna. Kula minangka pambiyawara
makarya sarengan kalian kadang krias ayu mua saking rambi bilih wonten kirang langgungipun anggen kula makarya kula tumadah balutaking samudra pangsami purwa madya wasana amungkasi kanthi santening perwinasis jaya-jaya wijayanti ajayang bawana susila prasaja sabaring gati monggo pahargyan menika sarengan kita tutup kanthi asesanti barokahullahu laka wa barokah alaika wa jamaah bainakuma fi khair alhamdulillahirabbil alamin. Bapak miran miwah ibu kepareng kula dherekaken jengkar saking sasana jumeneng wonten wiwara ngajeng sapuluhangun tapaken kunduripun para tamu para penderek pilih putra temanten cekap lenggah wonten ing sasana wiwaha tama kunduripun para tamu para penderek kanthi jawatasta nyemanggaken dhumateng kadang-kadang kula campur sari ringkes billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Utama ngambara ruming kusumo mulat leng-leng tron-tron agawe sang seming nolo ai semulir bait matu lancer kuning anggu karoso tresnoku